Masuk dulu. Sa solae milangoni tembang apa gue? Kaprabawan kang merto mrejo garing kang teki cakepane apa? Prohapsari Gyotu. Prohapsari Gyotu. Murun. Kowe Mbah. Ciptane yun bebe mereh juga rekang teteki nano neno beradil kaling seheman ngalum pro neng pranojo anggere tak gongi ngono lak is bener wong anggere digongi lak is bener mesti rampung ngono lho linalisan bisa lali son lali por saya ranto gampang. Ayo keri dhewe iki momo, ayo. Ayo.
ngendika mau tembang apa jenenge? Iki mau jenenge tembang pangkur ngernas. Payah. Aku sing sok marai jengkel yang sampean iki ditulat dicontoh kok jare carane judul Waton Kelingan. Ibu-ibu mau iki lho latihan ning ngene iki pangkur ngrenak ngono. Ana nek ya dudu iki ta. Pangkur ngrenasi mau kae sing ibu-ibu para siswa KC iki arep nembang kuwi iki mau Asmarandana. Iki mau jenenge Asmarandana. Terus ke? Kaya ke binage. Ya, podo siji, saiki podo loro. Podo siji, kekarane. Ayo. Ayo, ayo. Ayo, ayo, ayo. Gak mangkat ya. Iya. Sing angkat Dalija saiki. Ha iya. Ki rungokno ya. Iya. Tuduhke cengkok sing apik. Delalah etok-etoke gamelan iki sing ana ya mung slendro. Ayo. Kekarane wong krami sang tinggal balane tutu panca tutu ru sinden gunung kidul. Luput pisan kena yen kampang li nuwe kampang yen tan kena ti nukar harto iki mau apa to tru ya Mas Angger sing jenenge tembang rak yo nganggo guru lagu guru wilangan to ayo yen gampang luweh gampang pang ora kok yen gampang linu weh gampang nyot wolu kok tak tambahi li ngopo to ayo ning yo ana aku duwe kanca ketoprak nek nembang watone tiba tibane bener guru lagune guru wilangane ora tau ditung padane kakang patih lungguhmu keporo ngarsi kuwi ana apik yo cedhak kene mbuh bengi iki teko apa ora